A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi hadisi Abi Hurairah, lan iku ing dalam hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah utawi dawuh anna Rasulullah, temen setune Kanjeng Nabi kang dadi utusane Allah sallallahu alaihi wasallam, iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, dawe qala Allah tabaraka wa ta'ala, dawu sapa Allah tabaraka wa ta'ala, dawe Allah idza batal mu'mina, tatkalane nyoba sapa ingsun abdi ing kawula ingsun al mu'mina ing kang mukmin, al mu'mina kang mukmin, falam yaskuni mongko ora nyambat-nyambatke sopo abdi ing ingsun ila uwati maring wong-wong kang podo nyambangi, ansattuhu mongko ngudari sopo ingsun ing abdi min ikoli saking tali-tali ingsun, wa badaltuhu lan ganti sopo ingsun ing abdi, tak ganti lahman khairon ing daging kang luwih bagus, min lahmihi katimbang daginge abdi, wadaman khairon lan ing getih kang luwih bagus, min damihi katimbang getih abdi. Dulu gemu digawe kuru karo Gusti Allah mergo dicoba, darahe berkurang dicoba, sakwise waras diwenehi daging, diwehi darah sing luwih bagus. Wa yasta'niful amala lan ngawiti sapa abdi al amala ing ibadah, sakwise sembuh dengan daging dan darah yang lebih bagus, ia mulai ngibadah maneh. Jadi ngibadah-ngibadah yang dulu-dulu itu sik nganggo daging lan darah sing buruk, maka dibuat loro karo Gusti Allah dicoba. Sakwise ngono lek pancen ora mengeluh terhadap tetangga dan teman-teman yang nyambangi, ora madulke cobaane Allah, wis piye aku ki kok digawe ngene, kok digawe ngene, ndak ngono. Gak madulke Allah terhadap orang-orang lain, berarti lulus. Mula karo Allah daginge diganti daging baru sing luwih baik, darahe diganti darah baru yang lebih baik, kemudian ngawiti ngamal ibadah menggunakan daging dan darah yang lebih baik. Waruwiyalan diriwayatake an Sa'idin al-Makburi qala sami'tu Aba Hurairah radhiyallahu anhu yaqul qala Allah tabaraka wa ta'ala, dawe Allah inni temen setune ingsun iku abetali nyoba sapa ingsun abdi ing kawula ingsun al mukmina kang mukmin, faiza lam yasku mongko tetkalane ora ngeluhke sapa abdi ila uwati maring wong-wong kang nyambangi, halal tu mongko ngudari sapa ingsun abdi ing anhu saking abdi, ikedi ing tali ingsun, wa badaltu lan ganti sapa ingsun lahu krana abdi lahman khairon ing daging kang luwih bagus, min lahmi katimbang daginge abdi, wadaman khairon lan ing getih kang luwih bagus, min dami katimbang getih abdi. Summa qultu mongko nuli dawuh sapa ingsun lahu maring abdi,
ista'ni fil amal, ngawitono sira ing amal ibadah. Sudah ibadah lagi, ibadahlah, wiwitono ibadahmu menggunakan daging dan darah yang lebih baik. Mergo wis lulus nampa cobaan, rupane gak mengeluh. Dihadapi cobaan Allah dengan sabar, tidak mengeluh, sehingga jangankan tetangga, istrine wae gak ngerti lek sejatine sang suami ki loro. Mergo gak sambat, gak ngeluh. Qala Allah Muhammad bin Ali At-Tirmidzi radhiyallahu anhu, walaqad maritu dawe Abu Abdillah, walaqad maritu lan yektine temen-temen loro sapa ingsun, fi salifi ayyami ing dalam dina-dina ingsun kang wis liwat, marodotan kelawan loro temenan. Falamma safani Allah, mongko tatkalane wis maraske ing ingsun sapa Allah taala minha saking marodo, masal tu mongko gawe tamsil sapa ingsun fi nafsi ing dalem ati ingsun, gawe tamsil ma ing barang dabbarallahu kang bos ngatur sapa Allah taala min hadzil illati saking ikilah penyakit, fi miqdari hadhil muddati ing dalam kira-kirane ikilah mongso, wa baina ibadati sakolain lan antarane ibadah-ibadahe jin lan menungso, fi qadri ayyami illati ing dalam kira-kira dina-dinane loro ingsun. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun, lau khuyyirtu lamun den kon milih sapa ingsun baina hadhil illati ing dalem antarane ikilah loro, wa baina antakuna lan ing dalem antarane yen to ono iku li kedhe ingsun ibadatu sakolain ngibadahi jin lan menungso, fi miqdari muddati ing dalem kira-kira mongsane loro, ila ayyihima maring endi-endi ning loro, ya milu condong opo ikhtiari lian ingsun. Fasokha moko sah opo azmi sejo ingsun, wadamalan langgeng opo yakini yakin ingsun, wawa kofat lan dadi kandek opo basirot ingsun, anna mukhtarullah teman satune pilihan Allah taala iku aksaru sarofan luwe akeh apane sarofan mulyane, wa a'zamu khotoron lan luwe agung apane khotoron derajat agunge, wa angfa'ulan luwe manfaat apane akibatan akibate, wa ya utawi loro iku al illatu penyakit allati kang dabbaruha kang ngatur sapa Allah ing illat li maring ingsun, wala sauba fihi lan ora ana campuran iku maujud fihi ing dalem dabbaro. Idza kana tatkalane ana apa tadbir iku fi'lahu penggawene Allah, fasattana moko ado banget baina fi'lihi ing dalem antarane penggawene Allah bika kelawan sira, litanjua supaya selamat sira bi sebab fi'luhu, wa baina fi'lika lan ing dalem antarane penggawe sira, litanjua supaya selamat sapa sira bi sebab fi'luka. Falamma ra'aitu moko tatkalane ningali sapa ingsun zalika mengkono-mengkono mazkur dakko mongko setitik fi aini ing dalem mata ingsun apa ibadatu sakolain ganjarane ngibadahi jin lan menungso, fi miqdari tilkal muddati ing dalam kira-kira mengkono-mengkono mongso, fi jambima ing dalam arah-are barang atani kang paring sapa Allah ing ingsun. Fasarat moko dadi apa al illatu loro indi mugo ingsun iku nikmatan nikmat,
Wasorot lan dadi apa nikmat iku minnatan peparing. Wasorot lan dadi apa alminatu peparing iku amalan pengangen-ngangen. Wasoro lan dadi apa al amalu pengangen-ngangen iku advan kawelasan. Fakultu moko ngucap sapa ingsun fi nafsi ing dalem ati ingsun bihada sebab ikilah kidik kanu ono sapa ulama-ulama iku yastamiruna padha netepi kabeh fil balai ing dalem bala alati bin nufus ing atase sertane Allah wa bihadzal ladzi lan kelawan ikilah perkara ing kasabaka buka kanu ono sapa ulama iku yafrahun wa bihadzal ladzi lan kelawan ikilah loro ing kasaba dadi kabuka kanu ono sapa ulama iku yafrahuna padha bungah kabeh bil balai bungah kelawan bala bil balai bungah kelawan bala. Ketika aku sakit kemudian Allah menyembuhkan dari penyakit itu, aku gambarkan bagaimana Allah mengatur penyakit-penyakit ini kalau dibandingkan dengan ganjarane ibadah jin menungso sak donya di waktu-waktu aku loro atau selama atau waktunya sama dengan loroku, maka tidak banding. Andaikan aku disuruh milih antarane loro iki lan antarane ganjarane jin menungso di dalam waktu yang sama dengan loroku, kemana aku harus memilih? Maka sudah jelas pilihanku, sejoku dan keyakinanku, dan berhenti peninggal hatiku bahwa pilihan Allah itu jauh lebih mulia, jauh lebih agung, jauh lebih manfaat. Karena pilihannya Allah tidak kecampuran apa-apa. Pilihannya Allah tidak kecampuran apa-apa. Kalau pilihanku yora loro, sergep ngibadah, sergep sholat bengi, sergep jamaah, ben cedek marang Allah. Itu masih sangat dimungkinkan kecampuran riya, pamer, jaluk dilem, pengen digungke lan liya-liyane. Sementara loro ora enek istilah pamer to, riya to, ndak enek. Loro ki isine ya loro. Ora enek wong pamer loro. Nah, dengan loro iki lho dadi mikir-mikir. Allah pasti punya rahasia baik terhadap diriku. Mikir-mikir ini ibadah yang tanpa kesisipan riya, ujub, pamer lan liya-liyane. Wong mikir-mikir bahwa Allah pasti punya tujuan baik dengan loroku ini. Nah, mikir-mikir seperti ini loh, gak boleh elem, ora kok pamer, ora kok ujub. Itu ibadah dan pahalanya jauh lebih tinggi, jauh lebih agung katimbang pahalane wong ibadah sak donya baik jin menungso sing suwine madani lorone 40 dina ngibadah 40 dina isik bagus loro iku lek paham terhadap Allah. Falamma ra'aitu dzalika daqqa aini ibadat saqalain fi miqdari tilkal muddah fi jambi ma atani fasaratil illatu. Maka ketika aku melihat
cobaan-cobaan itu, ibadah-ibadahnya orang sak donya itu kecil di mataku dibandingkan penyakit-penyakit yang diberikan Allah. Dan penyakit itu di mataku menjadi nikmat, dan nikmat itu merupakan pemberian Allah. Tentunya harus bersyukur. Loro di mataku adalah nikmat, dan nikmat itu harusnya disyukuri. Nikmate neng endi? Nikmate Allah membukakan hati, memahami apa yang diinginkan Allah. Allah pasti punya keinginan, dan keinginan itu tidak ada yang jelek, baik semuanya. Apa yang diinginkan Allah pasti baik. Nah, punya pandangan seperti ini juga nikmat. Ini juga hidayah dari Allah, diberi paham. Nah, dengan nikmat ini maka harusnya bersyukur. Lek ngono, lek diwei loro, pandanglah itu nikmat Allah, karena Allah akan ngangkat derajatmu atau membersihkan dosamu. Itu kan nikmat. Harusnya ya alhamdulillah, lakal hamdu wa lakas syukru ya Allah, matur suwun Gusti, telah kau berikan aku loro. Loro itu sakwise tak ngen-ngen ternyata nikmat. Nah, wasaratil minnatu amalan, dan peparing itu menjadi harapan. Wasarul amalu atwan, dan harapan itu menjadi kaulasan. Jadi loro kuwi malih dadi sesuatu yang diarep-arep. Apa yang kamu harapkan? Loro Gusti. Kenapa kok loro? Karena loro itu ternyata welase panjenengan dateng kula. Kowe pengen apa le? Loro bae. Ternyata loro itu kaulasanmu Pak marang aku. Rupane mbok bondo sikilku tanganku, terus mbok cekoki jamu. Itu loro lho bae. Ternyata loro itu welase panjenengan dateng kula. Ternyata itu bentuk welasmu bapake marang aku. Lek bapake ndak welas, tentu aku mbok jarke loro-loro sampai mati yo ben. Ternyata itu welase panjenengan. Jadi begitu pula terhadap Allah, ternyata loro niku welase panjenengan teng kula Gusti. Dengan loro ini maka dosa-dosaku yang tidak sopan datang panjenengan, yang kurang toto kromo panjenengan lebur, atau panjenengan kepingin ngangkat derajat kulo. Lek ngoten loro niki bentuk welas panjenengan. Fakultu fi nafsi bihadza kanu yastamirrun. Kemudian hatiku, kemudian aku berkata dalam hati, dengan loro inilah, dengan lembutnya apa itu ibadah-ibadahnya orang sak donya, ulama-ulama dulu podo netepi di dalam bala dengan hati yang bagus, dihadapi bala itu dengan hati yang baik, ndak ngersulo, ndak apa kuwi kruncal-kruncal. Wa bihadzal ladzi inkasafa kanu yafrahuna bil bala, dan sebab sesuatu yang terbuka, ulama-ulama dulu bodo bunga dengan bala. Ulama-ulama dulu lek kapan nompo bala malah bunga. Kowe tak perkosa, tanganmu tak bondo, sikilmu tak bondo, kok ora kruncal-kruncal, malah ketok seneng ngeneng opo le. Mergo kula yakin Pak panjenengan ku sayang dateng kula.
Sekarang saya paham lek bapak niku sayang dateng kula. Dengan sayangnya bapak itulah membuat aku bunga. Begitulah. Jadi dengan bala-bala malah bunga ulama-ulama. Kenapa? Karena meyakini bahwa Allah sayang. Dengan keyakinan itulah membuat ulama-ulama bodoh bunga lek nompo bala. Lek ora diwehi bala malah susah. Malah susah apa Gusti Allah ki wis gak ngurusi aku, ngejarne aku. Nah. Fa hadhihi hiya wijhatut ta'arruf. Moko utawi ikilah wijah, hiya yuhadhi iku wijhatut ta'arruf. Dalan arah-arah makrifat. Inilah arah-arah makrifat yang membuat kamu paham apa yang diinginkan Allah. Buat kamu paham apa yang diinginkan Allah, ternyata Allah itu welas. Mungkin aku terlalu runyam, ndak toto kromo terhadap Allah di dalam ibadahku selama ini. Mungkin banyak dosa-dosa dan sifat-sifatku yang tidak terpuji di hadapan Allah, sehingga Allah memberikan aku bala. Nah, dengan bala inilah bukti bahwa Allah welas. Nah, kesadaran seperti inilah arah-arah ma'rifat allati kang fataha Allah, kang wis buka ing wijah sapa Allah taala lahu maring Syekh Abu Muhammad. Wa khasolat lan hasil lau keti Syekh Abu Muhammad apa al-ghibtatu kepingin biya kelawan wijah, wa acaroha lan milih sapa Abu Muhammad ing wijah ala ibadati sakalain, ninggalke ganjarane ngibadahe wong sak donya. Dadi lek kon pilih ndi ganjarane ngibadah wong sak donya selama 40 hari, pilih loro. Kenapa kok pilih loro? Karena dengan loro saya menjadi kenal siapa Allah itu. Ngibadahku sekian tahun tidak kenal terhadap Allah. Dengan loro yang cuma sebentar jadi kenal. Nah, kenal ini sangat mahal dibandingkan ibadah, masih mahal kenal. Faida anzalallahu ta'ala maka tatkalane nurun ki sapa Allah taala alal abdi ing atase kawula sayan ing suci-wici minal balaya saking bilai-bilai, falyastasir maka becik ngrasa sapa wong ma ing barang zakarnahu kang nutur sapa ingsun ing ma, wal yaj'alu lan becik ndadekno sapa wong ing ma nasba ainaihi ing pancere mripat lorone wong, wal yujaddid lan becik ngenyar-ngenyarono sapa wong tizkarahu ing eling-eling ma ala nafsi ing atase atine wong, hatta yasula saenggo hasil lahu kete wong minasukuni nyatane anteng wa tama'ninati lan tegese anteng apa ma barang yahmilu kang gelemaki apa ma anu saking wong asqala zalika ing abote mengkono-mengkono balak, wa yuzilu lan ngilangake apa ma anu saking wong mirara tahu ing loroning balak, wa yujidu lan mujudke apa ma ing wong halawatahu ing manise balak, wa inda dzalik lan ing dalem nalikane mengkono-mengkono hasil yakunu ono apa halu tinggai wong fi balai ing dalem balai wong iku halas sakirin kaya tingkai wong kang syukur minal faraqi nyatane bungah wa tibati lan kepingin bi kelawan balak. Apabila Allah menurunkan balak terhadap seseorang, maka hendaknya lah ia mengingat-ingat apa yang telah aku terangkan, dan jadikanlah bala itu di depan kedua matanya, dan perbaruilah mengingat-ingat keteranganku, sehingga rasa tenang dan damai bisa berhasil membuat yang bisa menanggung
beratnya cobaan dan bisa menghilangkan pahitnya cobaan dan bisa mewujudkan manisnya cobaan. Jadi kalau diingat-ingat, oh ternyata bapakku ki sayang. Kalau begitu diperkosa kaki dan tangannya tidak membuat sakit, tapi malah guyang-guyu bunga. Mergo ternyata bapak sayang, ternyata Allah sayang, karena aku ini penuh dengan kekeliruan-kekeliruan, sehingga mau dibersihkan oleh Allah melalui bala. Nah, dengan begitu menghadapi bala tidak terasa berat dan tidak terasa pahit, malah merasakan manis. Setiap menerima bala merasa manis. Maka pada saat itu orang yang menerima bala seperti tingkahnya orang yang bersyukur. Wong sing bersyukur ki piye to? Ya bunga to. Nyoki lo kang tawai rokok sapak. Alhamdulillah Kang Bulan. Nah, ketok wajah ilek bunga to. Wajah bunga ketok. Nah, diwehi bala. Alhamdulillah lakal hamdu wa lakas syukru ya Allah, matur suwun Gusti. Kok bunga kowe tawehi bala? Bala niku menurut moto, tapi hati kula niki nikmat. Nah, niki nikmat menurut hati kula. Sehingga malah kula pengin fayaro min haqqi sukri ayyatiya bima yumkinuhu. Fayaro mongko ningali sapa wong min haqqi sukri saking hak syukuri wong ayyatiya ing yen to nekani sapa wong bima kelawan barang yumkinuhu kang ngangke apa ma ing wong min a'mali birri nyatane ngamal-ngamal baguse wong. Wa tabaro lan ngalap ibarat sapa wong jami amakulnahu ing sekabe barang kang wis dawuhke sapa ingsun ing ma fi hadhil mas'alah bil hikayah ing dalam ikilah masalah ngalap ibarat bil hikayah kelawan cerita-cerita allati kang zakaruha kang nutur ing hikayah sapa Abul Abbas Ibnil Arif. Jadi ketika ia menerima bala, tingkahnya seperti tingkahnya orang yang bersyukur, tingkahnya bunga seperti bunganya orang yang bersyukur, sehingga ia melakukan apa-apa yang mungkin, yang bisa dilakukan, sehingga ia melakukan ngamal-ngamal baik yang dimungkinkan. Jenenge wong marem nyolo kang kilo rokok sapak. Alhamdulillah Kang Bulan, alhamdulillah jenengan saya mboten kula pijeti yo. Nah, ini loh sikape wong sing marem, sehingga melakukan kebaikan-kebaikan mergo marem. Tak pijeti yo Kang Bulan. Nah, begitu pula Gusti kula tak tahajud nggih, kula tak zikir nggih. Nah, ibaratnya ngono. Apa yang bisa dilakukan, kebaikan-kebaikan yang bisa dilakukan mergo bunga nampa nikmat saka Allah, rupane diumbah saka sifat-sifat sing kawodo. Fi kitabihi ing dalam kitab Abul Abbas Miftahis Sa'adah wa Minhaji Suluki Tariqil Iradah. Qala dawu sapa Abul Abbas ing dalam kitab dawe kana ono iku bil maghribi ing dalam tanah maghribi ammarahullah bil Islam, muga-muga ngrameke ing maghribi sapa Allah bil Islami kelan Islam. Sapa rajulun wong lanang di negara maghribi ada seorang lelaki yud'a kang den arani sapa rajul Abul Khiyar ing aran Abul Khiyar rahimahullah wa nafa'ana bi dzikrihi. Asluhu utawi asali rajul iku min Suklai saking tanah Suklai, wa mautinu utawi kelahirane iku Baghdadu Baghdad. Wa jawaza lan nglewati
apa sinuhu umure rajul at-tis'ina ing 90, umure 90 lewat. Seorang lelaki yang dipanggil sing diarani Abal Khiyar hidup di negara Maghribi, umurnya 90 tahun lewat. Wa huwa utawi rajul iku firriki ing dalem dadi kawula, lam yu'tikhu ora merdekake ing rajul sapa maulahu bendorone rajul. Wa dzalika utai mengkon-mengkon ora den merdekake minhu saking rajul iku an qasdin wa ikhtiyari liyan, terah gak gelem dimerdekake. Ndoro apa Abal Khiyar, umurku 90 lewat tapi ra usah mbok merdekake ben tetep dadi budak. Padahal wis gak iso nyambut gawe, mestine lek budak ra iso manfaati kanggo juragan, lek ra didol ya dimerdekake wae. Ini dia wa amratani jasadahu ing jasate rajul apa aljuzamu buduken, wa raihatul miski utawi ambu misik iku tu jadu den temu apa raihah minu saking rajul ala masafatin ba'idah ing atase pelakon kang adoh. Jadi seluruh tubuhnya buduken kabeh, juzam kabeh, tapi bau misik ditemukan dari yang jauh, dari perjalanan yang jauh itu masih tercium bau misik. Qala ngucap sapa alladzi wong haddasani kang nyeritani sapa alladzi ingsun, ngucapake ra'aituhu ningali sapa ingsun ing rajul yusolli khali salat sapa rajul alal ma'i ing atase banyu, jadi salatnya di atas air. Summa lagi itu mongko nuli tetemu sapa ba'dahu ing dalem sause ra'aitu ketemu Muhammadan al-Asfanjiyah ing Muhammad al-Isfanji. Fa idzan tumadaan huwa utai Muhammad iku bilang, setelah saya ketemu Abal Khiyar ketemu pula Muhammad, ternyata dia malah orang yang loro belang. Fakultu moko ngucap sapa ingsun lahu maring Syekh Muhammad, ya sayyidi duh guru, duh gustiku, ka'annallaha ta'ala kaya-kaya temen satune Allah ta'ala iku lam yajid ora nemu sapa Allah til bala ikron are bala, ora nemu mahallan ing panggonan min a'daihi saking satru-satrune Allah, hatta angzalahu sehingga nurun ke sapa Allah ing bala bikum kelawan panjenengan, wa antum khali utai panjenengan iku khosatu auliyaihi wali-waline Allah kang khusus. Guru, seolah-olah Allah sudah tidak menemukan tempat untuk bala dari satru-satrunya, seolah-olah Allah tidak menemukan tempat bala dari satru-satrunya sehingga bala itu diberikan kepada panjenengan, sementara panjenengan menika kekasih-kekasih khususnya Allah. Kala ngucap sapa Muhammad, ingsun uskut menengo, la takul zalik, ojo ngomong ngono, sudah diamlah, jangan ngomong begitu. Syekh Muhammad sing loro belang itu guru nih, diam. Innahu temen setune kelakuan iku lamma asrofna kalane ali sopun ala inil atau ing atase pira-pira gedung, ing atase pira-pira gudang peparingi Allah, lam najid mongko ora nemu sapa ingsun indallahi ing dalem ngersane Allah sayan ing suci-wici asrafa kang luwih mulya wala akrobalan ora kang luwih mareke ilahi maring Allah minal bala ikat timbang bala. Ketika aku telah tahu gudang-gudang simpanan peparingi Allah, maka aku tidak menemukan sesuatu yang lebih mulia,
sesuatu yang lebih bisa mendekatkan Allah kecuali bahala. Apa yang sesuatu yang mulia dan apa sesuatu yang lebih bisa mendekatkan Allah sehingga aku bisa mendapatkan isi gudang-gudang peparingnya Allah. Tidak ada lain kecuali bahala. Bahala ternyata yang lebih mulia. Lau ra'aitu fakaifa mengko kali kaya apa bika kelawan sira. Lau ra'aita lamun ningali sapa sira sayyidaz zuhati ing gustining ahli zuhud wa qutbal ubadi lan ratuning pira-pira ahli ibadah wa imamal aulia lan pimpinane para wali al autadi kang kaya patokane jagat bigorin kang tetep ing dalam guwa fi arti Tursus ing dalam bumi Tursus wajibali halan gunung Tursus lahmu utawi daginge sayyid iku yatana saru padha rontok kabeh wajiltu utawi kulite sayyid iku yasilu mili apane koyhan nanai wasodidan lan nanahu wakot akhatolan temen-temen ngeliputi bi kelawan sayyid opo azubabu wan namlu laler lan semut. Bagaimana jika kamu melihat gustine ahli zuhud rajaning piro-piro wong kang ahli ibadah lan pimpinane para wali yang ada di guwa Artitur, daginge padha merotoli, kulite mili nanawu, iya diliputi laler-laler lan semut, dirubung laler lan semut, mergo keadaane kaya ngono kuwi. Fa iza kana mongko tatkalane tinemu apa alailu bengi lam yakna mongko ora trimo sapa sayyid bi zikrillah wa syukri kelawan zikir lan syukur ing Allah alama ing atase barang atahu kang wis paring sapa Allah ing sayyid minar rahmati nyatane rahmat wa askana lan ngenggokke sapa Allah jasa tau ing jasate sayyid minal afiyati nyatane waras hatta yasudda nafsau saenggo naleni sapa sayyid bil hadidi kelawan wesi wa yastaqbilal madhab sapa sayyid al kiblata ing kiblat amata laili ing dalam sekabe bengine sayyid hatta yatul al fajru saenggo terbit apa al fajru fajar shadiq. Apabila malam telah tiba, dia tidak merasa puas dengan zikir dan syukur kepada Allah, mengalahkan rahmat-rahmat pemberian Allah. Jadi sayang-sayang lan welase Allah yang pada dia, zikir dan syukur itu merasa tidak cukup. Merasa tidak cukup zikirku sak pol-pole, syukurku sak pol-pole, tidak bisa membandingi dengan rahmat-rahmat Allah yang telah diterima. Welas-welasi Allah yang telah diterima itu tidak ngimbangi. Saking merasa tidak imbang zikir lan syukure, sehingga awake ditaleni wesi lan madhep kiblat semua malam-malamnya sehingga fajar shadiq terbit. Jadi dibondo ben gak turu, ben gak metu, ayo zikir lan syukur marang Allah. Mergo nikmat sing diwehne kuwi ora banding dengan zikir lan syukurmu. Wallahu a'lam bishawab.